Lho asing mburi dhewe mau nanti. Ora tekadoan lete. Ngene iki mburi kadoan. Yun apa Yun? Yun rapopo Yul rapopo sak isane wong ora penting namanya. 1 2 3 action. Sik ulang. Kamu nginguknya dari sana dulu, baru nginguk ke sana naik bus ke roh wong kuwi kan ora njuk nginguk rono lagi. Baru manggil ulang. Dengar tunggu kakean. 1 2 3 action. Yun. 1 2 3 action. Ono apa? Kan ora ketok. Iki nang kene iki baleni. Gila neng sorot kita kene iki. Ya samang delok aku tak aku sing nganu ae sing ngikuti. Yo 1 2 3 action. Ono apa? Kat pundak pundake didekatkan. Ape sedeku kabeh kaya kowe, sapa? Coba ngene kabeh. Nyantai, nah gitu. Oke ya. Kita mulai goyang pundak ini. Apa? Ya, kayak Umi lho. Oke ya. Ikuti Umi aja coba. Engko nyanyi nih, engko nek wis goyange kompak sih. Karo goyang terus. Sat. 1 2 3. Ah, kayak Umi iki aja ngikuti Umi terus. Ngikuti Umi, engko nek wis kompak ya tak kon nyanyi. Padahal iki kayak Umi. Tapi nek sing burine ya petuan. Jal. Sing kelompok buri. Sing tadi sing Umi ya, Ci. Terus. Karo nyanyi ya 1. Sik 1 2 3. Gambang. Gas. 1 2 3 action. Kat 2 3 action. Berusaha doare menghadap kamera, do rebutan kamera. Kentrungke ipung suling sika kendangane. Action. Tantangan tengklek muan. Durung action. Satu. Tu. Aku nek kon nyanyi njuk metenteng eta. Metenteng. Aku nek kon melu. 1 2 3 action. Wis, ki saiki aku. Tak iki wis. Tak singkat wae. Aku tak singkat wae len jelaske ngono ya. 1 2 3 action. Wis, tak singkat wae jelasake. Tak singkat. Sri Sri. Ulang 2 3 action. Wis. Se iki se. 1 sampean ngadeg weh ngono wis. Madhepe rono ya. 1 2 3 action. Wis, saiki aku kon sido nerongke apa ora? Nerongke apa? Ulang.